Bismillahirrahmanirrahim. Nah nanti terserah kamu. Nanti mungkin akhir Fatihah ya. Apa menerima logika kerpean? Nah kalau menerima aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalahnya wong niru biasanya rapase. Cek balenin nah. Momennya kalau godo. Hanya satu punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan kula. Sak kepala sekolah sak kru. Gara-gara itu kurang ajar benar. Tapi guru SD oknum mboten banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ono didik. Sing guru umumnya jumhurul guru nih ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Ujiannya mau kan akhirnya dibocor kiai iki barang donya kok. Kurang ajar. Nara percaya takon Gus Mbak lu. Piye gitu. Itu sosokan nih. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiye-kiye ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Mudin, paham ya? Akhirnya takut, suan kula. Kula pas ning gerdu pondok ning kula sinau Pak. Guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocorno. Aku ya terus mending ngene. Iya nak ujian bukan nakir iso dibocor ya tapi ujian nasional iki ora ujiane bukan nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh ku ono niku. Aku ya ora tau bayang ono diutek ngono ki ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lan apa percaya tak ono Gus Pak. Takokan pertama ngene. Apa ujian mau karena akhir takok apa Gus ngene-ngene iku dibocor ke iya. Lho, dibocor tenan. Wah, paten wong. Repot. Ya tapi ora oleh Kang ya bocor ujian nasional. Kulo tetep sepakat dong ujian kok dibocor. Lah soal mau karena akhir iku legal, kan wis pokoke oleh mau karena akhir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Mudin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha illallah harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul mawjudah, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes sitok lah, pokoknya sementing iso. Ya. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu enggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi orang Nabi gitu Mus. Contoh paling gampang itu sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu wa ima. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti iki ben anak putu kula kiat sholat iki sukani dhuwit. Iki menungso. Kuwate sholat tuh nak di dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti anak putu kayak duwe sing akeh ben gelem sholat. Nah ngono kan materi ini nomor 1. Beliau enggak yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi itu di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus.
Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, umati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Loh itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh. Nah makanya sebenarnya zaman akhir ya tes-tesan sholat terus jadi serakaru-karuan. Oh itu kias ma'al farik. Cara ilmu usul pakai kias ma'al farik. Kias tapi rakaru-karuan. Tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak privat gak nurukin pek. Ono laporan perbankan ono komane bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan kok ono koma. Bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat no. Anjen santri wis biasa, misalnya badi 900.000. Mbok badi 1.200 ya. Saya umur pokoknya bangsa koma wis apa ya? Angel bulat. Serempet. Mun terus no. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas didominun iklan domenun wal bil wawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane putus biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anatul Talibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Wah, padahal Sato dadi Srep. Lah ya Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro Barakukon. Nah, wong Yogyakarta iku ben syahadat. Dadi diwarisi Sunan Kalijaga syahadat. Menculak dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget, paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh. Syahadat dadi sekatan wis. Maulid jadi mulutan. Ya, tapi ya apik iki ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar wis Samirna. Apa? Cita itu togok ya, togok itu togok terus cita sing apik so, Petro yo, togok lho, udah iso kan, berarti kayak Nusantara. Jadi sebenarnya firqah 73, ketambahan 1, 74. Islam no? Tapi di 200 enggak, ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae orang sama. Tapi serama masalah jeneng wae, cara kula wis santai kan. Lo sering takut ya, Gus apa ada tujuh Islam Nusantara harus dijual? Ini kan berarti ada idealis, aku di buku. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kuwe wae. Wis 700 ra penting, men pangeran maklum itu ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno, urusane pangeran. Qala syair Abu Nuwas. Nggih maca Abu Nuwas. Abu Nuwas ya, ben Indonesia no. Bener-bener. Didominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas wal Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lagu kedhe Abu Nuwas apa dawa apa. Banane duweni driji-driji tanusane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas, ayat tataharrokan itu obah terus ala ati yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Mbah Ritawin. Dzunubi in fakartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsal. Dzunubi utai pira-pira dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmate pangeran ingsun min dunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsal luwih jembar. Dosaku ki kula akoni kathah Gusti tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh. Kula tomak manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa
atas walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Buat Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allah dikang gua kang telati ku khaliqin zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah pokoke kakean wong rabi itu kok musim nopo. Dina iku orang telu sing terkait kula entel. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno. Repot. Aku meninggal gitu. Maksudnya repot itu rabi iso bareng-bareng. Kemarin kiai ini podo. Jadi oleh dia tanggal itu, dino itu tak, cara tak tekan nih. Ini kono pitu, gitu. Sing kawasan kutok. Tak tahu kok podo biasa. Jadi mereka hitungan Jawa nih kan. Podo. Wah. Ini Nusantara meneng. Jadi yang Jawa itu soal hitungannya. Buat apa mau layak dua bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun lalu maring apa wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa hufrana sifat nyepura ya fadalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun lan lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepura fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asnawi iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepura pangeran terus aku iso apa? Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumah tenang. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita apa? Pangeran. Kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak situ. Nah ini makanya kita harus yakin bus warga itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, bus warga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, ngene paham. Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengeran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki. Memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu hanya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak takoki ngene Mus. 2 tambah 1 2 anak jawab 4 Mus. Tetep ora tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis. Tak jawab 5 timbang rantuk popo. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki kita. Mulane Allah genate duka, masyhur ning hadis qudsi. Ilam akun akhluqu, laulam akhluk, kula apa hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron, alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun, laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh takwane wong nyembah pangerane mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja ngaku ra gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku aja sampe.
Mulane kalau direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kulo nak malaikat Ridwan itu gampang, penting kenal malaikat Malik. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan gak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun gak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, cum misalnya aku ragai swarga terus kira nyembah aku. Kok jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados 10. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin nganggep aku sekiyaine, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Sale Ruhin tak kongkon Jakarta, ini Jakarta iki tiket iki. Opae piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Lah iku ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muwangkel kok ya Allah ya Allah juga mengkodo waras. Mulane latih ikhlas uji lah. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku enggak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Pak agak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sumpah kok totalan. Kok syukurane nang swarga hataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare sampean congkok itu syukurane nang swarga. In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Wah aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran jeng kowe tak undang. Ya enak gratis swarga. Tapi aku direncana engko syukuran ning swarga. Tak undang kowe, yakin tak undang. Tapi nak ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asih ra ketemu. Mereka kapan-kapan syukur orang. Rugen itu usul, mana khatam jalan nyembelih sapi jadi Rugen. Ini kan. Tapi dia ada singkon masak. Masak, uang radian kafe tuh tidak nadenen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dadi iku hak apa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu. Kalau coba mendingin 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nara boka ipopo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Com kowe nyembah aku ya, aku pangeran." Lah cek inopo Gusti? Ya ora tak kayak ipopo, ora usah Gusti. Atau nyembah Firaun dengan kayak dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut, nak wong wis bahaya imaman la yubairu illa lidun ya biat imam ya faktore materi. Somben barokatul arti dicabut. Lah saiki wis ngono. Mane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul arti iya. Milih RT, milih ketua opo wae duit. Saya karek milih ulama sing rum duit, mulane rasa diterusno. Paham. Mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, rangne enak cek payu. Sampe nak kompetisine duit bisa nis innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mulane sampean barokatul ardi ku. Nah saiki wis ra somben nabi, ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, Pak. Ya wis saiki ku keadaane wis ngono kok cek waca somben bang rasa iki. Somben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki wis apa dhisik-dhisik. Wis suwe apa? Wis suwe saya. Bocah ora kuaran. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko. Niki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale. Wala yansura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Ifaljat umangka donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fitu buri salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Bahwa hada doa iku ngene. Allahumma do'wani nate kula supanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau kode sing nate yen kula ulangno jenengan. Allahumma do'wa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka, nggih. Ini wonten inane, tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arjalu ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan awsaul jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugo ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antablugo yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Itu nyata, kalau ngerasane. Ane kula suwun wis sing seneng kula ndonga yo sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Entuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Entuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minal. Saiki sampean tak bedhei, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nek keran, kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham nggih napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot, kudu duwe dhuwit, duwe bojo neriman, kudu duwe tangga sing apian, cek taken cangkeme zaman rung roh apa yo wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham ya? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengne regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kon. Lah genane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang itu goblok. Mulane kok jugeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman urung PNS ya tahu seneng. Zaman urung dadi mubalek ya tahu. Lho bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan? Rahmate Allah zaman kita orang jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu. Ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng. Aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng. Mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ora ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Uga brudu ngaji mbok paham ora ya ora ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kader santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kata kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek. Sampeyan ra mlebu hadis wis entuk.